Angger wong iki kok mentolo ngapake ngono lho. Kepriwen. Bakal ngapakna. Ngapakna ya ora dikapak-kapaken nah. Lah kok mlethek dhewek. Mlethek dhewek wong bayune ya ndoboli. Assalamualaikum, waalaikumsalam, kayune cangik. Ya kuwi wangsuli dhewe. Hah? Wis diwangsuli dhewe. Lah kan yang golet ganjaran. Iya, Rofik Ferry wali-wali Tayamin. Gaduke piye ora mudeng aku. Wis kono. Aduh. Ki karo sapa awakmu? Nyong dhewek. Oh, nyong dhewek, mbok nggo apa sebratan sapa-sapa kaya kowe. Lah kepriwe apa arep bareng karo nyong? Ya, bareng ya ora enak kaya kowe lah. Lah jare sapa jare sing kemenak sing bareng-bareng kok. Bareng kok jerit-jerit. Ora. Ya alhamdulillah saged sowan wonten telatah Gundhik. Nggih. Sing mirsani luar biasa. Lho, akeh. Full. Iya. Antek ra noleh aku matur sembah nuwun sing tanpa upama. Aduh. Luar biasa Ponorogo. Wah. Dulur-dulur. Jenengan niku lho kok mboten mirsani mriko sing didep malah ndebok lah ngedep sinden niku lho ayu-ayu. Kok malah sing didep niku debok. Aku kuwi mbiyen ya. Mbiyen aku seneng ndelok sinden. Nggih. Ning saiki timbang sinden aku pilih deboke. Sebabe Lah arep entuk sinden ki nek gur mbegek kaya debok. Loh, sinden ki ora mungkin nek gur mbegek kaya debok ki ora mungkin. Tegese gelem joget, gelem anu lho sing tak senengi ya gelem joget. Kaya ini adik-adik ini gelem joget, seneng nari, seneng nyuwara karo polah. Angel lho, nyuwara karo gerak iki. Angel. Kula mau nek kalih polah niku nggih angel kok. Masa kok ya ora bengok blas. Masa ya gur meneng. Niki wau, Pak. Ya. Enten WA, enten wa. Apa? Wa. Enten wa. Wah, menika. Wa. Wah, niku lho wah. Wa, tutupe jam 12. Dene ngapal tutupe jam 12. Lah kok nar tuku pernis. Ngono kowe tekan kono jam 12 wis dinganek-nganekke kowe. Niki luar biasa sekali melu ndonga ya Mbak Kaine Cangik. Muga-muga sabareng anakna acara bengi kiye. Warga mriki sedayane sami sehat. Rezekine kathah. Niki terutama para panitiane sing menyelenggarakan acara malam hari ini luar biasa. Kopen kabeh kanca-kancane gila. Nganti umpel-umpelan. Ki luwih seneng sindene mergo tak kok ngomah tak gawake kembang. Dadi ditutupi kembang iki dheke panganane iki ditumpuk nang kene. Kuwi mriki dereng jebule ditumpuk nang kene lho. Kuwi nek kembange mbok jupo iki isine badokan. Menika wonten request. Nggih, napa? Saking lembaga RT Desa Gundhik. Ya. Setunggal grup paguyuban RT Sedesa Gundhik, Kecamatan Slaung, Kabupaten Ponorogo. Betul. Njaluk ngersakna siji kidung rumeksa wengi dening salah setunggaling pesinden Mayangkara kadawaken pepeling. Oh, ngono. Kaping kalih wonten lungiting asmara. Ya. Lan menika wonten Bu Alim, wilujeng rawuh Bu Alim. Ingkang pundi Bu Alim? Wilujeng rawuh Ibu. Menika pengerah tenaga kerja ke luar negeri PT CCUK Nailam Slaung ugi badhe request. Wah, menika ingkang nyponsori. Menika lho. Dadi nyawane kula nggih wonten Ibu menika. Waduh, ya nyawaku karo Mayangkara barang. Luar biasa. Mbok pilih Bu Alim. Kersa tindak wonten mriki Bu. Sumangga. Nggih. Ya ben enek to? Enten nggih. Nek ya. Trotok. Aku sepotane pilih trotok. Oh, nek trotoke aku duwe. Monggo Ibu. Aku apik to. Aku tilas ngerek geber kok. Monggo Bu.
Aduh, Ibu, selamat malam. Sugeng dalu Nggih, Bapak nggih. Dalang Purba Asmara. Oh, iso sasongko iki lho. Purba Asmara. Oh, Bapak Asmara nggih. Dalang. Purba Asmara. Nggih, sugeng dalu. Oh, Mas Purbo sasongko enek ya. Nggih. Ijek dangdutan jare mengke nusul mriki. Oh, kayak penggemarku kayak. Endi? Enek to, ada. Oh lah, Halo, ampun, Bos. rawuh. Ada. Aku ki jenengku diobah-obah kok enek Purbawasesa nek. Yo dieling-eling ngkur Asmara iki suwene pira to? Purbakala jare. Hah? Purbakala. Sama Purbakala sapa? Uul. Ngawur ae. Sinten? Purbaganda Durjana. Oh nggih. Purbaganda Durjana Kaya jare. Jawa Timuran iki. Awite wong wayang ingsun mayang jaman Purbakala. Luar biasa. Ibu monggo paring Ibu, dawuh. no, Bu. Oh nggih sugeng dalu kagem sedanten undangan. Nggih. Ugi waranggana ingkang cuwantik cantik. Ugi sedanten pangrawit. Nggih. Oh nggih, sugeng dalu semuanya nggih dan selamat dan sukses untuk pemerintah Desa Gundik yang sudah menyelenggarakan bersih desa. Semoga dengan acara ini Desa Gundik lebih ayem, tentrem, rukun, sugih, kabiyeh. Amin. Amin. Nggih, kagem Pak Dalang mengke katuran pinara. Nggih, Bu. Benjangke mawon menawi nimbali kula tak mriko. Oh nggih, insyaallah. Mugi-mugi panira pinaringan rezeki ingkang kuwatah saged ngrawuhaken panjenengan sedawanten. Bu, mboten sah larang-larang to, Bu, kali sederek mawon kok. Nggih. Mboten larang. Nika lho Pak Purba niku nek pun ngaten niku jan wasis ngono. Wasis. Walah nggih, mugi-mugi nggih nyuwun Nggih. tambahi doa Nggih pun pangestu. didak tengah to, Bu, karo dulur didak tengah. Nggih. Nggih, karo Mbah Latikun aku didak tengah. Engko Mbah Latikun nembang lho ki engko aja sembrono. Bar ibu iku nembang ya, Mbah. Nggih. Napa? Gek sepuntene kula ke mboten saged nyanyi blas. Pun saene Bu, nek cara nggen kula nek mboten saged nyanyi niku nyawer, Bu. Oh, siap. Lah niku sampun kula siapaken. Pun Syukur, disiapke. syukur. Lah gene ngerti. Nggih, sami bungen kula ngaten nggih. Lah. Lah Bu Ale menika Walah sak gebung. wis tanggap samina pokoke. Aduh. Ya ampun, Bu. Sak gebung kaya ngono ge dhuwit piye kuwi? Niki amplope kuandel. Oh, nggih ngaten. Amplopipun ingkang Nggih, kangge. nggih. Niku badhe diserahkan langsung apa lewat penyelenggara wayang? Niki kula titipaken mbaknya yang Oh nggih, matur nembah Bu, nuwun. nek cara nggen kula bintang tamu niku mboten wenang dititipi, Bu. pripun? Pemimpin pertunjukan wayang ki apa? Dalang. Mriki. Lah nek dalang, sing jenenge dalang kok ngurusi bab duit kok saru. Lho. Mboten pareng urusane nggih wayang kalih debok. Dalang ki mangsamu nek cara nggonku ya. Nggih. Ya seniman, ya aktor, ya penulis naskah, penyusun iringan. Berat kan? Wis berat kok arep ngayahi kaya ngene barang. Urung rampung manajerial, Samene ceria. ekonom. Iya. Nggih Ibu matur nembah nuwun sangat menika luar biasa iki lho Pak. Ciri-ciri orang yang kelak akan jaminan surga itu beliau Bu Alim. Amin, amin. Lambene kajut percaya. Benar, karena apa? Ciri-ciri orang yang akan masuk surga satu orang yang soleh dan solehah. Kedua orang yang senang sedekah jariah kados Ibu menika nggih Bu. Apa? Niki kula tak Omongane Anwar Jahid mbok tiru. Nika soalé panjenengan pun diruwantos bapak-bapak. Kapan nyanyine? Ngoten. Oh iya siap. Nggih Bu, siap. Nyuwun Niku nek pamit. dereng dilungi dereng mangap. Matur nuwun, Bajan. Ala rasa nglirik to Pak, Pak. Ampun, Bu. Kok pantes ngono kayak kuwi iya ya ampun amplope ya ora nek sing ditulisi Purbasmara ngene ya. Bu, punjing ben ampun lali jeneng kula to, Bu. Wingkinge Asmara, ampun kleru. Rasa sangka. Iya, luar biasa. Niku mboten butuh duit sing keri dhewe, Bu. Niku butuhe kembang menyan. Nggih. Bu. Welah. Bu, kula niku mung guyon, Bu. Panjenengan niku mboten sah mawon. Mboten sah pinten ten niki. Matur nuwun nggih. Wah. Elok. Piyayi kok neng ndi wis sangu amplop. Waduh. Iki aku golekno amplop lho, Nggo. Tak nggo kanca-kanca mayang korong.
Sopo sing ayah? Kok ndak tak golek amplop mbok lung ngoten niku le. Barokah Ibu. Ah, Pak DPR bareng ya lenggah ke luwatan kae. Ket mau sore kae nggateke ket mau sore Pak DPR. Pak Bupati nung pancen ayane ya akeh kok gak maido iki 5 nggon iki mau. Eka tembangnya apa sayang? Menika penyuwunan pertama. Apa? Pepeling. Pepeling. Nggih. Sing bawani sapa sampean? Sinden Mayangkara. Oh, Sinden Mayangkara. Oke. Pilihan sing ndi? Putri Artaroka, Uul. Diratani. Digilir. Ayo gilir saka Winong. Winong. Saya Mayangkara ya, Pak. Ah? Mulai hari ini, iya kan? Masa salah dengar enggak? Aku salah denger enggak? Lah biasane apa? Yellow. Iya. Mayangkara ki nganggo yellow. Iya. Ayo ya. Iya. Iya, oke. Siap, lahir batin. Bulan depan siap kosong. Kok malah kosong. Kula kathah sing kosong, Pak. Ora. Nah, isi dhewe aku ki apa-apa mayang ning omah biasa kok ndelok YouTube Purbasmara official terus di-subscribe to dipiye ngono. Iya, kowe golek lakon apa enek kono. Luwe-luwe anggere mayang ning omahku dhewe ngono kae jan. Ale mau enek ngono. Yo. Allahu ak. Kuwi lak sing karyane sing cakepane Mbah Mantep kae. Iki sing ndi kok? Sing ndi nek sing saka Mbah Mantep sing Allahu ak. Apa? Rukun Islam. Nah, iki Mbah Hanom ya. Yo. Kang 50 niki. Tarik kiri. Ayo kanan kok kiri. Kanan. Iki lho, sapa iki? Najwa. Oh, jenengmu iki sik kuno kok KEK. Kowe iki jenengmu iki kuno mbok diperbarui. Pripun? Dadi bintang kok Eka ngono biasa kuwi. Padha nek wong lanang iki jenenge Eko. Lah kan kula niku wong Jawa, Pak. Mbok ngarep Eka ditambahi. Tambahin apa? Najwa Eka. Ya Sarawang. Ayo, Dok. Ayo. Katindakna mring para sasama Oper nomor 3 kae. Ya. Ayo. Gendok limar. aja nganti ditinggalke Yolanda. Yo jeneng kok kaya merek serandal. Yolanda. Kowe iki ngawur ngarani bocah kok mari gigrik kok jeneng kok kaya merek serandal. Yo. Rukun Islam niku. Terus si Lydia. Wah iki fasih iki. Nek bangsa Islami fasih banget. Lydia, adikku kok ya. Ayo Li. Tenan kok beda lagi teko ning omahku ngene adate meneng ae terus Assalamualaikum Bapak. Waalaikumsalam. La qaula wala quwata illa billah. Ya. Syahadate. Piye? Iso Wah, nganti mantap. Nyoro ya syah. Syahrini. Belok. Kang angka. Monggo. Sik. Siji. Yo. Wo.
Lah kowe lenggah wit mau ning kono kok ora gelem munggah wit mau lho nyapo lho. Ya ampun. Iki anak bocah cilik kok iki mesti pinter mesti apik iki. Iki nek cilikan Eka. Wis ora ngene. Cilikamu ngene iki jek umbelen kowe. Ya ampun, Nduk. Siapa ini sayang? Ya, sekolahnya mana? Sinten namanya? Sinten? Namine sinten? Ayo. Biasta, Mikesa. Siapa? Tepangaken nami kula Natasha Wulanirmala. Natasha. Skincare. Luar biasa. Lah aku meh Nail. Nail kuku. Ya. Bisa kok terus bisa. Belum. Oke, terus ke Uul. Ya, Uul. Aja mbok operke Pak Budi lho, Uul. Aja. Iya. Langsung mencolot yang maghrib engko. Ayo. Kang angka loro salat Terus dene kang telu Putri Artaloka. Ramadan nindakno poso. Terus Bu Anis. Kowe lho. Iki mendungani. Amin. Yo, eno. Papat jagat ping 5 ngibadah haji. Tutupane Eka. Ayo, Eka. Rukun Islam sampurna. Awas, tak tumplak. Awas.
nong om. Yo. Le. Top Markoto. Jos pokoknya. Mbak Cangi. Apa? Niki saking perwakilan RT enten sing badhe minggah panggung. Oke, Nggih. sadurunge kuwi ya. Nggih. Mbah Anu ben nyekar sih. Oh, nggih. Iku pepundhene wong Gundik ya. Oh, nggih. Sumangga, Pak. Monggo Pak Latikun, iki ya dalang lho kae. Nggih. Nuwun sewu, Mas Purbo. Dalem, Pak. Sugeng pinanggih. Nggih. Desa Gundik. Matur nuwun lho. Nggih. Pak Lah Latikun. kula mboten ngintel, Mas. Lah kok kula Pak Lurah Mas Ran Gundik di asakne wayah wae. Lah wong kula dalange mboten ngerti kok. Lah nggih. Abene niku mbeta sing 9 meter. Kula wau kaget mudhun mriku. Lah kok moro-moro nggo klir 14 meter ki. Tujune kok nggone sedeng. Wah, luar biasa. Nggih gamelanipun nggih sanes ingkang wonten dalem nika. Sanes niki teng gudang niku. Anu ngersakaken apa? Mboten Mas, sampun kula Nggih. donga dinonga Mas Purbo sukses. Kula awet enom ngoten mawon. Ngluruh diri. Ayo, napa Mbah tembange? Anu Mas, kala wau kula Sing nika wau. nggih setunggal wau wong tinampi. Nggih, terus Menika niki. maksudipun bersih desa. Oh, ngaten. Menika kula nyuwun dumateng Mbak Uul. Soalipun ngaten. Napa? Mbak Uul menika jawahipun putra mantu Kang Mas Mulyono. Ngaten leres. Ayo. Kala taun 2000 Mas Mul niku kula aturi ngastani kula lho, Mas. Oh, ngaten nggih. Nggih, Betul Ben. Ya suarane ul kaya ngapa? Werdine bersih desa puniki. Nggih. Niki selindro nang pelok, Mbak. Slendro mawon. Selindro, ayo. Oh, mumpung selindro songo cendekno. Werdine Nyuwun kakatipun mboten maca pat tas angel ngaten ya, Mas. Nggih. Lah napa? Ya niku kula nyuwun persenjan wonten ingkang dipun leresaken. Nggih, mboten napa. Ayo ul tak tegeske coba. Wong iki gampang no kok. Werdine bersih desa puniki. Ayo ul. Ayo suarane. Waratine bersih desa puniki. Tegese bersih desa iki. Artinya acara bersih desa ini. Ayo. Mangga sami nindakaken dharma. Dharma menika sesanggeman nggih Kang. Nggih, kewajiban. Kewajiban. Mari kita melakukan kewajiban. Mawas diri Mawas diri pribadine nek tembunge enggak saiki introspeksi. Pun gampil ngenten. pakarti ingkang luput Tumindak sing salah. Ya. ayo padha dipun singkiri. Ya mari kita singkiri. Tumindak sing salah kuwi. Ya. Elingo hukum karma. Nuwun sewu Mas Purbo. Dalem. Kula rumiyin nate dipun dawuhi Mas Mantep. Nggih. Bilih hukum menika mitra pemangipun Pak Mantep wonten 3. Nggih. Hukum karma, hukum negara kalian hukum adat. Napa leres Kang? Nggih, niku saking para kina nggih ngaten, hukum karma, hukum dharma, hukum adat kalih hukum tumindak niku lho Pak, hukum nek hukum negara niku iso diseranani, nggih ta? Nggih. Hukum kodrat iso diwiradati. Contone panase srengenge nek ben ra kepanasen dialing-alingi payung niku mboten panas. Nek udan iso diwiradati nganggo payung mboten kodanan. Tegese hukum kodrat niku kala mangsane mboten kabeh lho, Mbak. Kala mangsane iso diwiradati. Lah terus hukum adat niku iso diwakili. Jane enten 4 niku hukum adat iso diwakili niku sing angka 3. Nyatane nek enek sesajen sing ingkung kebo iso diwakili karo
tuntut gedang dikoki sungu niku saged. Masak gentong ora masih sak kudu sak gentong ning sithithik nganten mawon dilebokke gentong jadi jenenge masak gentong. Lajeng hukum karma utawi hukum dharma niku hukuming tumindak. Wong nandur ngunduh wong nyilih balekke ngaten niku. Nek niku mboten iso dinyang. Dados Nggih. menika mboten dipun nyang tegesipun mboten dipun wirak saged dirawari wirak. Ya mboten saged melakukan kejelekan pada suatu saat akan ngunduh ngoten lho. Ngaten. Mula sing ati-ati. Lah terus niki elinga hukum karma, karma tumindakmu. Oh, ngono to, Ul? Oh. Wedi adiling kawasa ngoten lho. Takut dengan adiling sing gawe urip. Terus ayo Ul nomor 9. Timen Rahayu donya tumekeng akhir biar selamat dunia akhirat. Ngoten. Ayo. antuk singkawasa Ngadeg lintak ring tutul ngisor we. Kae warung pojok. Oh, awe kang tetu. Oh, timbang dadah tempe. Ya iya. Matur nuwun Pak De. Niku tasih wonten setunggal. Tunggal mangke anu Mas, niku dandang kula isinipun tata krama. Nggih, lah sing nyekar sinten nek niki? Nuwun sewu nggih. Serah-serah basak kula piyambak. Oh, cobi-cobi. Perdining Warsita Jinarwi, nggih. Wardine Warsita Jinarwi. Kurang kang nggih ta. Wardine kan Warsita Jinarwi. Ruh ing kukum. Ayo. Ruh ing kukum iku watek ira. Adoh marang kanis tane. Wah, sik tomno sepuh-sepuh suarane ya sik mitayani. Pamicara puniku. Pamicara puniku. Weh resepe Ingkang yarsi. Terus Tata krama punika ngetoken nyandu. Kagunan iku kinarya. Kagunan iku kinarya ngupa buka dene kalakuan betik mrih rahayuning warga. Matur nuwun Bapak. Nuwun sewu Kang Mas. Nggih. Niku wau Pak Lurah Mbringinan rawuh. Nggih. Nggih menika Pak Apa? nggih Pak. Kala mben kula sowan Mas. Mau ngaten. Kok Pak Lurahne kan ngasta napa niku buju kados kagungane. Nggih. Lah kula matur ngadan Mas Barno. Napa dikon? Iki besok lek peresmian jenengan lek ngendika aku kon mayang aku sepuh mboten gelem. Mangke Mas Purba kula ngaten. Nggih. Pun kula catet teh. Ya nggih. Tanggale tring cetha pun kula catet. Ya nggih. Mugi-mugi Mas Purba Nggih. nggih. Sindeni kabeh pun kula kandhani. Nggih. Nggih napa Pak wis dicatet sik. Kali Mbak Alim nggih ngaten Mbak. Ngaten nggih. Mbak Alim nggih. Nggih. Wah, matur nuwun Baladikun. Eka Suranti tampil kembali. Nah,
disemarakkan oleh adik-adik yang kecil-kecil. Ayo naik ke pentas seperti biasanya. Ayo jangan malu-malu. Ayo disepati put. Ayo pelok genti. No. Ayo disepati put. Ayo sepati. Iki ben ngadeg si. Sing pundi Pak? Sing ngadeg Pak? Yolanda, Winong, sapa kuwi? Lydia. Iya, dan anak kecil. Oh, anak kecil gue pengen nembang. Ayo ikut oke, kakak. ayo. Sing ikut. Oke, pengen ngancani ikut. Ayo. Cepet rambut. Nganu mawon wonten panyelunge teng asmara Oh, sisan. oke. Nah. Ayo, main. Lungi tengah semoro. Hei. Ngombe barang wis glak-glok. Ayo. Ayo Dek berdiri lagi. Sinden kok kaya radiator. Lho dibanyoni sik kok ya, Pak. Si kecil. Ayo berdiri sini sik. Tenteni sik. Ayo. Wo. Sekolahin apa? SMP. Menghadap ke sana, penontonnya bukan aku. Ayo, penontonnya bukan Om. Ayo. SMP pundi? Om. SMP 1 Balong. Oh, Balong. Ya ampun, Gel. Kelas 1 kok sudah bisa nyinden. Ibuke sinden ya? J. Oh lah, delondonge sinden. Orang delomo. Luar biasa. Iki dialek kene. Iya, Kakak. Iya. Orang delomo. Cah cilik kan. Wis tepung karo ini, nenek sihir. Nenek sihir. Kakak gitu, Kakak. Oh, Iya. Sudah, ini Ayo. tahu. Mbak, Bu sapa? Ika. Sudah tahu saya belum? Sampun. Sampun kok mau ngomong karo aku ning kono kok uget-uget. Mau ning kono uget-uget ning kene wis dadi entrong. Uget-uget iki. Iki waranggono Rainaga. Ya nyembur jenengan niku. Iya nyembur kok ora paringi. Ayo adik-adik. Ya nembang apa, Bu? Nembang apa? Ayo, Ger, nembang apa? Ojo Lamis. Oh, aja lames. Aja lames. Oke. Luar biasa aja lames. Saya ngendang. Buka celok apa dibukani bonang? Saya ngendang Milio. bar pipis. Buka celok dari mulut. Buka celok ki saka cangkem. Aja sakap langsung gitu napa nganggo kerawitan? Oh, kerawitan. Rolumanem. Ayo. Awas. Mayang karo kudu. Yeah. Rasa
Bocah kok kaya ngono. Tak paringi 100 ya. Lho, diparingi 100. Mau. J. Iki udah duit asli. Masa 100 semene gedene. Mbok tukoke mie ayam pentungi sing dodol kowe. Iki udah duit tenan. Bisa tenan toh Kakak? Yang tenan, duitnya itu yang tenan. Yang tenan ya tak jupuke nggone ibu kae mau to ya. Mangsane aku ki mene apa duitku dhewe. Dite wong tak keke. Nah, makasih. Aku ya makasih nggih Bu, kula keke lare niki. Luar biasa. Lah kula pun ngangge niki pun marem. Ora kena ngono kuwi. Duk. Besok cita-cita pengen dadi apa? Aku tak krungu tadi. Pengen dadi penyanyi kang sukses. Wah, rungokke Kang lho. Kaya Mbak Eka to, dadi sukses. Wis to. Nekat to. Kaya iki kudu nekat. Kudu wani wirang sih. Iki wong nekat. Wong nekat, modal nekat kok. Pokoke sing penting bras-bras ngono kuwi. Iya luar biasa. Aja wedi kleru, pokoke penting maju wani. Ya wejangane rungokno, apik banget iki. Iki urung kok nek saya wengi unine saya elek. Hancur. Iya. Awakmu lungguh sik, yang tampil ayo nona-nona cantik ini ayo semua ayo. Ya tampil. Kene iki carane ngono. Desa Mawacara kene ngatek tampil. Kopi susu, tak tung tak ngono. Ora sok kopi. Lah piye kopi susu ya? Pada hari Minggu. Keduren ora. Bisa. Ayo. Pada hari Minggu ku turut ayo kita naik jalan istimewa kudu di Medan turut di samping kusir yang sedang bekerja mengendarai kuda supaya baik jalannya. Luar biasa. Piye Kak? Sing penting awakmu aja rumangsa tersaingi. Oh, enggak, justru saya itu lebih senang kalau ada adik-adik generasi penerus yang luar biasa, yang cantik, yang pandai-pandai itu elok. Itu generasi penerus yang luar biasa. Kita dukung. Aku ya seneng. Didukung karo mbokmu nduk. Ya. Kok mbok ya tak tuwek banget to, Pak. Ya ora ngarani apa to ya. Ayo nembang Kak, apa sakarmu sing iso dijogeti karo Tadi penyebunane Lungiting Asmara. Lungiting Asmara. Oke. Itu saking Pak Joko Santoso. Oh nggih. Dan Pak Bambang wae. Nggih, wah Pak Bambang iki elok. Iki bengi iki wah jan Pak Bambang aku nuruti Pak Bambang iki pinter wayang tenan. Ya wayang minded tur ya referene akeh. Kuwi biyen kulino maca buku lan mriksani wayang. Mula nek mundhut lakon ya ngene iki. Wah. Tenan iku dotot kawat balung wesi ya. Berat nggih. Jaluk lakon kok ya kaya ngene kek. Mongko ki engko ora metu Ya wis men ora apa-apa. Ayo. Nggo datar kadewasan. Ayo. Oke. Bisa? Oke.
Monggo Mbak Kardi nganjuk. Pak Nadinu Pondok Ungu, Martono Bojonegoro, Mas Diro, teman-teman Pacitan. Pak Wo Tandan. Monggo Mas Bambang Dewoyono. Mbak Kitsi kula aturin iki lagu. Wah, luar biasa. Ini mantap. Iki semua itu mantap. Semua itu kuliah semua, berpendidikan semua, wawasannya luas semua. Sinden-sinden sekarang itu pendidikan. Anu, awakmu ya kuliah? Aku kuliah no, Pak. Ning endi? Nggih teng anu. Universitas terbuka. Universitas terbuka blak-blakan. Anu UNES po unopo lho, untak po unopo. Nek kowe iki kuliahmu ning Untumu. Untumu. Universitas Tugu Muda kuwi Untumu. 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 Kula wonten UNS. UNS ya. Nggih. Nah. Anu sing tukang parkir nika? Wo, alah gur ning jaba. Awan jupuk matematika, wengi jupuk komputer. Nggih, leres. Pentungi wong. Hukum. Luar biasa. Genduk. Oh, duduk. Carane ngono to. Aku tak takon Winong dhisik. Kenapa, Pak? Bagaimana adat istiadatnya gimana setelah begini? Oh ya, ini habis ini duduk, Pak. Oh, duduk, iya. Iya, nanti kalau ada lagu lagi nyanyi lagi. Nyanyi lagi. Oh, ngono to. Iya. Iya, aku tak melu. Oh iya luar biasa. Kak. Nan. Iki nek kowe urung joget megal-megal, iki kowe nggo pengendang ora? Nggih. Oh, iki genah wis ngono megal-megal. Megal-megal. Eling-eling nggih. Oke, nggih pengendangmu ning kono. Wah, mesti hebat iki. Pun mapan. Pengendange saka kulon ta iki? Impor saking Cilacap. Oh, dah elok-elok kuwi nek ora kleru iki kancane Mas Tunjung iki. Tunjung biru. Tunjung Bang Terate. Apik Mas kendangane. Wus tas rungono dhewe pengendang asli Cilacap. Lah sing ngendangi mau Banyumasan kae mau ngarep daun. Kae mau rak rada ngetan. Rada ngetan. Cilacape ngendi? Tawangmangu. Ane kuwi profesional apa-apa iso lho Pak Jekek kuwi. Lah Pak Joko niku kompresional luar biasa apa-apa iso. Ndang top markotop kuwi rampuk godhog kuwi. Gending cara keraton masuk. Semarangan usur enek sing balekke garapan Marto Pengrawit. Wis apa-apa. Mula sindene putri iki nek cara keraton nek pas dikendangi Pak Joko klop. Masuk banget. Lah ning jare putri aku ora pengen dadi bojone pengendang, Mbak. Lah ngopo? Dikeplaki terus bendina ngono. Senenge diwusuh dalang kok kuwi kok. Lah sebabe Puncepi gabet sirahe. Iya. Oke. Apa mau? Eling-eling. Eling-eling gampang.
ngamro. Ayo si Deni. Nanging
Markata. Wah, lerena sediluk kan. Wah, jan ora umum ki nek ora otot kawat balung wesi kuwi geblak kuwi. Wong wedok kok polane kaya uler. Duh, iki ngopo? Mbok Pak Bambang iki paring dawuh ora kitang saimit ngono lho, Pak Bambang. Endi Pak Bambang? Pak Bambang ndi? Tindak mriki. Oh. Oh. Dindung. Ayo, Nene. Majeng mriko. Masyarakat ben prisa. Waduh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Luar biasa pakare ya. Panjenengan niku ya iki jane panjenengan ngetes kula napa pripun? Nglakokke kok kaya ngene. Pak. Niki nek cara tenggen kula. Lakon ngeten iki, Pak. Wah. Didolke sapi 7, Pak. Boten guyon iki. Kato surga. Ngoten pripun? Kula pancen pendemen wayang. Nggih. Terutama wayang yang klasik. Nggih. Nyuwun pamunten. Nggih. Lampan niki kula nyuwun dhateng Mas Cahyo. Oh, ngajar. Resip jenengan. Sanggitnya luar biasa. Matur nuwun, Pak. Nggih. Nggih napa wayangan? Insyaallah lek griya kula joglo pun dadi Mas Purba kula undang lek anak kula king Jerman kali ITB pun S3 kula undang wayangan, Mas. Makasih. Matur nuwun lho, Pak. Matur nuwun. Wis janji wis pira ki mau bupati ning kono. Janji saiki bapak iki mau Pak Lurah ngendimu? Beringinan. Nggih. Sing wayangan niku. Pun ampun kuwatir dulur-dulur Ponorogo. Kula tak mriki nek ajeng nanggap lakon kula nika sing kula nyengkuyung kadang Ponorogo lakon Reog Ponorogo iki kula lakokke mengke teng mriki. Pun kula yasake kayon niki lho. Lho niki angsal kula gambar niki kayon Reog Ponorogo. Nek umume mburine geni lagi mburine Masane niki sing nyungging kula dhewe niki. Oh, ngoten niku. Niku dereng niki ponokawan ngeten-ngeten iki njen nggih mergo nglakokke Reog Ponorogo niki. Niki sedulur kula Ponorogo saking saya cinta padamu ngoten niki. Oh niki ornamene lho Pak niki barong niki kendang niki jatilan niki kucingan werni-werni niki. Iki gonge kleru didadekke kipas. Kurang ajar sing akeh. Iki ulu merake iki lho niki enten klonone teng mriki iki. Nek bujang ganonge gandul iki sikile teng dhuwur iki ndase teng isor. Ngoten niku. Pun. Ajeng dituku mboten. Kula bar tumbas Mas. Oh ngaten nggih sih. Matur nuwun. Sing gampil nggih. Napa Pak? Pak Ladikun ngaten. Nggih. Nalika 2014 kula ngundang Mas Cahyo, Mas Eko niki kan DPR kedua kedadi. Pak Eko nika to? Ya niki sakniki ketua Golkar Kabupaten, Mas. Nggih. Benjing badhe ngersakne jenengan ugi. Matur suwun Mas Purba. Waduh, janji adalah hutang. Mboten kula santai kok. Kula iku santai tenan karo dulur-dulur Ponorogo tenan. Wis pokoke tak anggap sedulur kabeh. Mboten pripun-pripun wis pokoke gampang. Nggih, iki matur nuwun nggih, iki diteruske lakune dhisik ya. Iki lakon iki jane dawa lho karo Pak Bambang ora karo Pak Lurah ora ngersake tekan moksa ini ya rada dawa lho niki. Nggih. Ayo nduk rono.